Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Sabtu Kliwon 7 Juni 2025. Sumangga dinten punika kita nampi jejer pitados satuhu. Para adiyuswa, misbah pangorbanan ingkang kadamel dening Abraham ing wekdal sakmangke tasih wonten. Wujudipun sakmangke arupi sela karang ingkang ageng. Miturut tradisi ingkang dipun ugemi ing misbah punika, Gusti Allah yasa Adam lan Kawa lan bangsa Israel ngedekaken pedalaman suci ing sainggiling misbah pangorbanipun Abraham. Papan punika sakmangke tasih wonten ing saklebeting Masjid Kubah Batu sakcaketipun Al-Aqsa ing kitha Yerusalem. Ing purwaning dumadi 21 ayat 9 ngendika, sakwise padha tekan ing papan kang kadhawuhake dening Gusti Allah, Rama Abraham tumuli yasa misbah ana ing kono. Kayune banjur ditata, kang putra Iskak ditaleni sarta ditumpangake ing misbah ing saknduring kayu. Saged kawastanan mokal sanget dawuhipun Gusti, ing pundi Abraham kedah ngurbanaken larinipun ingkang dipun rantu lan dipun tresnani. Limrahipun kurban bakaran punika satu kewan lan didi manungsa. Nanging dawuhipun Gusti punika ngemu teges menawi Abraham pitados dhateng Gusti, piyambakipun kedah nindakaken dawuhipun Gusti. Pitados ngemu teges nindakaken kapitadosan menapa kemawon kedah dipun tindakaken. Para adiyuswa, nyata pitados punika nindakaken menapa ingkang dipun pitadosi. Milanipun nalika kita mitadosi Gusti kedah purun nindakaken dawuhipun. Emut pitados punika kedah dipun kanteni manah ingkang pitados lan nindakaken minangka wujud kasetyan kita. Mila monggo sami tansah nindakaken menapa kemawon ingkang kita pitadosi dhateng Gusti senadyan mokal. Awit pitados punika kedah kinantenan tumindak lan pitados ingkang satuhu. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Duh Gusti, dinten punika paduka paring pepemut amri kawula tansah nindakaken dawuh paduka. Senadyan punika angel, senadyan punika mokal, senadyan menika tebih saking kegiatan kawula ewas semanten, kawula kedah nindakaken kapitadosan kawula. Paduka berkahi para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang tansah paring pitulung. Matemah para adiyuswa dalasan anak putu kawula tansah kiyat ing kapitadosan binerkahan dening paduka lan ugi kinantenan paduka ing sauruting lampah gesang. Kawula pasrahaken kaudinipun sedherek kawula Bapak Samuel Tujono warga GKJ Pamong Utomo ing awdak samangke nembe kritis wonten ing RSU Magelang. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang tansah paring pitulung malakepara kaelokan matemah sedherek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit wonten ing GKJ Mijen, kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arum Puji. Monggo Gusti paduka ingkang ugi makarya matemah enggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kalau pasrahaken Bapak Pendeta Timotius Setianto GKJ Krapyak,
Kawula pasrahaken Ibu Rini Karaing, tiang sepuhipun Ibu Sinta wilayah setunggal GKJ Magelang, ingkang wedal sak mangki nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Bapak Sugianto, Bapak Budi Sutomo, Ibu Sucipto, Ibu Tulat, Bapak Amung Pracoyo, Ibu Lis Martono ing GKJ Magelang. Kawula ugi masrahaken Bapak Minto Taruno wonten ing GKJ Pugeran. Kawula pasrahaken Bapak Samuel Tujono, Ibu Sri Windardi, Bapak Mardiono, Bapak Agus Budi Pranowo, Bapak Margono, Ibu Marsudi wonten ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Immanuel Sulu, Ibu Helmi Suprapto, Ibu Tugiani Sunarto lan Ibu Tati. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Tati ing GKJ Ngablak, Ibu Yuli Luther Harifah. Kawula pasrahaken ing GKJ Mono, Ibu Sapar, Ibu Priyati, Ibu Syekh Mirah. Kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto lan Pendeta Ibnu Prabowo ing GKJ Telpok. Kawula pasrahaken Ibu Isti wilayah 3 ing GKJ Wonocatur. Kawula pasrahaken Ibu Karyumi, Ibu Kusmini wonten ing GKJ Purbo. Kawula pasrahaken Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Tropodo Sidoarjo, Ibu Sriti Astuti. Kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Ing GKJ Trangkil kawula pasrahaken Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo lan Ibu Ngatini. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Blok 6 GKJ Gondang Winangun. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono. Kawula pasrahaken Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Kawula pasrahaken Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Kawula pasrahaken Ibu Apri ing GKJ Canden, Bapak Jatmiko ing Denpasar, Ibu Warsi ing Kemenjing. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Suresno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Warsito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken Bapak Chandra Deni Saputro. Kawula pasrahaken ing GKJ Watu Sikar, Ibu Warsini dalasan putranipun Yohanes Haryadi. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Tanon, Bapak Suhadi. Mekaten ugi kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados menawi paduka badhe ngreksa lan paring pitulung. Matemas sedherek kawula menika pikantuk kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken pasambat pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa sinarengan ngrepekaken kidung. Sumangga.